penggerak ma'an Al-Quran Bukhari wa Ahwani Kudam Al-Quran Bukhorodin wa Ahwani Kami setia Dani Almarhum Bakhayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo panjenengan rumiyin nalika jaman Ki Ali sekitar tahun 50 gangsal. Menawi panggih yang ingkang lugu wonten rabesan utawi wonten bis tindak dhateng Nganjuk menawi dipun tanglepi sowan almarhum Mbah Kiai Mojosari Kiai Zainuddin. Wonten malih dipun tanglepi jawabanipun sowan almarhum Kiai Mangunsari Kiai Imam Bakri. Lajeng wonten malih tindak pundi dhateng Kiai Sekar Putih nalika semanten Mbah Kiai sinten? Kiai Abdurrahman inggih bae Hafizul Quran mutlak niki. Lajeng wonten malih kula badhe sowan dhateng Kiai Gedung Sari inggih menika Mbah Kiai Mustajab. Sing tujuane pengin ngandangne awak, pengin ngandangne anak, nitipne anak, menangne pikiran, madangne ati. Supaya cedhek karo Allah, ora gampang kagetan, ora gampang gumunan. Tegese ora gampang kagetan. Upomo ono musibah teko dipapak kelawan mesem sing api dan dibalekne maring Allah sing murbeng dumadi kelawan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alias benar-benar mereka itu menjadi kelompok yang menter. Di samping netani awak edwi musibah kok lungo teko apa sebabnya dipun jamin kalian Allah dosa orang ibadah wis kenceng musibah kok lungo teko niki wonten setunggalipun tafsir dipun ngendikaaken wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa illa fali rabbid darajatil akhirah bima kasabat aydikum ay bikat roti zunubikum mungkin saking akeh dosane ora dosa ngibadah wis kenceng musibah kok sik lunga teko fali rabbid darajatil akhirah mungkin derajat akhirate sing mulya lan agung. Kapindune aja pisan-pisan gumunan. Upamane ngadepi kemajuan kula panjenengan sareng-sareng badhe dateng taun 2000 dibarengi karo objek pemerintah yang sudah ditanamkan pembangunan nasional, artinya dari maju ke maju kita pun dituntut untuk lebih maju fil ibadah, lebih maju fi tolabil halal, terlibat terus menerus dalam semua pengabdian. Pramilo nalika kula dipun tangleti dinjing kemaan Al-Qur'an iki taun 2000 napa taksih wonten wong dunya pun tambah maju. Jawaban kula kemaan Al-Qur'an payu iki didukung karo pembangunan nasional. Dadi insyaallah taun 2000 kula panjenengan langkung mantep, anak putu panjenengan tegas-tegas
niblat ngandang madep dateng semaan Al-Qur'an ngeten iki. Pramila di tengah-tengah tempat hiburan film-film bioskop dibuka di perdesaan di pinggiran kota sing awake dhewe mboten oleh geding sebab enten hadis Jawa geding nyanding sing penting awake dhewe luwih maju ngramekne istimaul Qur'an ila yaumil kiamah. Ojo gumun kena kemajuan ini zaman. Nalika zaman tahun 40, tahun 50, upamane lampu dop balon sing padange niku ora enek. Jenenge duduk lampu ning dimar. Dimar publik ningkate yang jeneng teplok. Sakniki pun langsung maju enek lampu padang dhuwur kae. Neon jenengi sing kaya es lilin dinjit langsung maju malih. Nah ini sebuah kewajaran yang memang harus terjadi. Ngadepi ngoten iku dipundi baik hati. Ayo api-api anati balapan khusnuzon balapan khusnul yakin kita pun dituntut untuk lebih meningkat, lebih maju fitolabil halal, lebih maju fitolabil ma'isah ma'al khairi, sampai-sampai kita dapatkan seluruh khasanah-khasanah ila husnil khotimah. Hadirin, kalau wau kuat tanglet datang konco-konco, biasanya pun ngaten baik di salam semaan Al-Qur'an manggir wonten Kediri. Niku pun yang penting tiga niki dinilai boten jamal jaminan. Pasti boten nganjuk cuma wah pelanggaran dijamin kalau tiga jahriyo. Padahal mestini let ningali ayat nopo ngising allazi at'amahum minju. Niku huruf ijar damel min je. Lah padahal nganjuk niku damelengan. Nuwun sewu. Cara bayu kos malam yukole upamane ngeten. Al-nikahu sunnatun min sunani, faman radiba an sunnati falaysa minni masalan. Al-ju syartun li tahsilil maqasidi. Wa man radiba nganjuk falaysa min ahlil khalwati. Mulane Kanjeng Nabi niku sing paling dicintai rakyat nganjuk. Kula ningali tiyang nganjuk awake cilik-cilik mboten enten sing lemu. Enten hadise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah. Umuripun ngaten. Ahabbukum ilayya aqallukum ta'aman wa ahabbukum badanan. Profil hotel body fit umatku sing tak senengi iki bentuke cilik bobote ora punjul saka 50 kilogram yang panganan ora ganas. Iki dumawah wonten daerah nganjuk. Dados fi'il madhi radhiba petukan maknane kualis susah. Benten kalih petuk fi masalah. Sami-sami radhibane sing kula damel contoh masdar ghairumin. Wonten ing kitab Alfiyah wa rabbatum fil khairi wa rabbatum fil khairi khairun wa amal bidil yazinu wa yukot malam yukol ora rusak lek wis kena am rusak. Soale wong anjuk kabeh betah luwe. Jadi paling ora tertarik karo ayat
alladzina at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Wong sing paling ora keneh khauful ju', kuwatir luwe mergo pancen rasa luwe ora enak nek wong anjuk. Gak itu. Kula suwun semaan Al-Qur'an sing ngeten niki ninjing menawi Jum'ah pon konco-konco nganjuk saking setia dadaan niki sageta terus derek semaan Al-Qur'an rumiyin akan pon Jum'at pon bila yaumil kiamah. Sebab kula sampun nate matur semaan Al-Qur'an akad pon Jum'at pon manggen teng daerah Kediri, Tulungagung, Nganjuk, Trenggalek, mungkin manggen Blitar sing badhe dipun milai wonten griyanipun Yasin Yusuf saking Demangan. Lalu kebu paling manggen wonten Ponorogo ingkang dipun awali kalian sambutanipun Ra'isul Zairah Subarkah Putra Jibirio. Lajeng wonten Mojokerto ingkang dipun awali kalian hadiripun Bapak Kunto. Lajeng wonten Nganjuk kalian putranipun Abdi Salam bin Masih. Ibnu Salam di Kanjeng Kulo Panjenengan termasuk Kanjengnya semaan Al-Qur'an ini. Nalika wonten dalemipun Kapulantas Mojokerto Letu Sukarmin kula nate matur nek telepat semaan Al-Qur'an kudu luwih menggalak semaan Al-Qur'an dijamin sing sapa nderek semaan Al-Qur'an sing 20 berturut-turut dimulai saka subuh sampai khotmil Qur'an di doa diparingi hasil maksude. Senajan wong kuwi paham utawa ora paham dasaripun lima qolahu Al-Hafiz Ibnu Hajar amma thawabu ala qira'atil Qur'an wa huwa hasilun liman yafham wa liman lam yafham bil kulliyatil ta'abbud bil lafzi. Paham ndak paham atine ati jogrok esuk teko khotmil Qur'an bi doa insyaallah hasil maksude. Kekapa semanten kemawon syukur pinanggih malih wonten dinten Jumat pon wonten dalemipun Beten kita tinggi lu wonten dalemipun Mbah Suro Mayan. Wonten dalemipun Mbah Haji Hamim bin Hasim Mayan Mojo Kediri apit-apitan kalian pondok sing rame ngaji kitab. Dateng panjenenganipun Bapak Ibu Salam lan masyarakat Ploso Winongan khususe menawi kalau wau kula matur Mbah Zainuddin Sido, Mbah Imam Bakri Sido, Mbah Mustajab Sido, Mbah Abdurrahman Sido, terus Tuan Sopo. Jawabannya man aroda ayyata kallama ma'allah fal yakra al-Qur'an. Ini anak kula nakal dibimbing ngangel
ajaklah mereka itu bersama-sama ke majlis tarawihan untuk kemahan Al-Quran. Aku kula peteng sumpet sing kula pikul kata sangat kula salehne pikulane napa kula golek kali sing jeru. Jawabane monggo pinarah dateng majlis kemahan Al-Quran. Insyaallah fi aunillah wa fi nuril Quran sedaya masalah-masalah niku mentas. Langsung tas pegas dipun jamin kaliyan Allah wa sayyidul imam Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali Muhammad Al-Hanafi madhaban. Jenenge nek kiai dicokot-cokot talep. Kena diganjili zaman kados Mbah Hayat melu gintisan. Pasien kisindi anak putu negeri tidak perlu kecil hati. Dengan catatan bisa berbuat banyak, berjuang keras, meningkatkan ilmiah luas karo masyarakat. Kuat dewong masyarakat dengan selamat. Yang diri jalan diri-diri. Jangan terlalu memaksanakan masyarakat itu untuk hujan ngaji. Mulanya kita panjenengan kiai-kiai bakalan kuwi enek bocah siji loro telu ditlateni. Telateni ibadah. Hadirin sak dalene kuwi telek-telek nilai subuh ngantos khatam Quran. Niku napa sing kula bayangne? Penyuwun ingkang sae. Nyuwun teng Allah niku ibadah. Kalau hadir dirasakan, Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sing kesimpulannya, ad-du'a muhul ibadah. Bakune ibadah kundungo. Ini dungo sing api-api. Upamane, nopon dungo sing boten api. Contoh, nyuwun pacar. Niku mboten klebu dungo sing ibadah. Nyuwun anak lanang iku mboten klebu donga sing ibadah. Nyuwun laris iku mboten klebu donga sing ibadah. Kula ngeten iki siji. Kesemaan Al-Qur'an dijamin iku laporane Pak Saiful. Warung cilik-cilik yang biasanya melu semaan krisis ukut intek-intekan palu kasih luar biasa yang nganjuk orang naik belak jelarisnya kena orang jodoh. Nah ini cara seminar ilmiah warung-warung yang ngetuk di semaan itu diwaktani sektor informal. Jadi pamannya naik pabrik utawa gedung besar ning Jawa Tengah ning enek warung cilik-cilik. Gusur warung cilik iki hukumnya makruh. Gajet lo disiriasi. Nek warung makruh sing sektor informal itu laris, lo nggih susah nggih punya. Susah lo ngeten. Lah kapan le toko? Lah kapan le sing jiwae yo muga-muga bar nganjuk iku wates ketuaran siap nganjuk. Baru repot iki. Mari kula dhewe mboten iso omong. Iku Pak Saiful kula pa itu, ya Pak Saiful. Dipun dhewe tepi-tepi kok anu. Oh anu kok dicilik-cilik iki kan kasihan kan mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atuh.